Anjra ingkang puspita arum kasiliring samirana rek sampun pingantuk sasmita saking ibu pangeti busana bilengke nyori sang pinanganten manjing wonten pas pangi sampun paripurna badhe marak sowan wonten ing ngarsa panjenengan sedaya kanthi jika demonstrat mojo temanten putri Diah Kusumaring Ayu Lisa Andriani Mbeber ladrang Santi Mulya kangge miyak sepining swasana. Risang pinanganten putih Diah Kusumaring Ayu Lisa Andriani enggal kemawon badhe marak sowan wonten ing ngarsa panjenengan sedaya kang badhe mijil saking tepas wangi kanthi kinapit dene Bapa Siung Ibyung Ira panjenenganipun Bapa Haji Ahsan so Ibu Haji Siti Pasmita. Ana Gandarem wangi sumirat mawa tejo Pandamaya. Lah menika ta wau tejane serat mojo temanten putri Diah Kusumaring Ayu Lisa Andriani. Ingkang mijil saking tepas wangi tepas mengkuwerti tegesing papan panggonan wangi wus hangar kesmijil saking panti busana kersa sedya marak sowan wonten ing ngarsa panjenengan sedaya badhe manjing wonten ing sasana rinengga. Serat mojo temanten putih Diah Kusumaring Ayu Lisa Andriani angga kebusana kang sarwa rena mimba busananing garwa Prameswarinata pating kalebyar pating pancuran kalamenis pandam kurung ingkang hanggernani kartikaning hasesilih pernah kalamun katibing samirana kongas gandanya mangambar ambar kebeki wismaning pawiwahan bila serat mojo temanten Diah Kusumaring Ayu Lisa Andriani minggah wonten Siti Hinggil Dinaturata kinapit dene Bapa saha Byung Ira repepeh pindho kunjem bantala mukane senadyan hangramtu praptane sang Suba Taruna minangka gegantelaning nyala injih punika nak Mas Bagus Doris Andrian Atmaja putri kinasih Bapa Suprapto sedaya Ibu Sukini ingkang badhe mijil saking Wisma Palereman. Sagyaning para lenggah kakung semana putri ingkang pahambek luhuring budi kawus katingal pilih jenggaripun serat mojo temanten kakung Mas Bagus Doris Andrian
ingkang mijil saking Wisma Palereman ing pangajab mugi tansah manggih kaliyan kabagasa kuwarasan tindak ira Sratmaja temanten kakung Nawas Bagus Doris Andrian tansah hanggia hangga jagole satindak mangu sapecak kendel Sratmaja temanten kakung hangagem busana kang sawarna mimba busananing kang tinaretes ing benang Sotya kalamunta dinulung katon agung Prabu miwah Prabowo Sratmaja temanten kakung Namas Bagus Doris Andrian ugi minggah wonten siti inggil dinaturata semanten ugi kinapit dene bapa saha biyung ira para kadang Pandhawa ingkang saperlu badhe atepi tata cara panggih miturut adat midi-midana wonten ing tatah moja lawaran Gabuspati ingkang dipun pepang dibusana saking Sanggilas Candra Mungkap wus dumugi wahyaning mangsa kala tumawahing kodrat bilih Sratmaja temanten sanebit saperlu atepi tata cara panggih miturut adat midi-midana ingkang samus wonten teping catur ing pandulu tumuli kumlawe astane Sratmaja temanten Pendhita Sratmaja temanten kakung sami bebalangan gantal ingkang kinastan gondang kasih dalah gondang tutur apa to werdine gantal piwang werdinipun gantal ingkang dumagi saking suruh tinansulan lawe wenang suruh kalamunta dinulu bita lumah kurepe ananging yen kinigit padha rasane asung pratandha bilih pranyata temanten saribit sageta nyawijiyake sir budi cipta cipta rasa sakarsa sigra jumangka Sratmaja temanten kakung Namas Bagus Doris Andrian hamrepek tigan hambitak tigan bila tigan kapitak biak hamlabar nganti sak latar paribasane asung pratandha bilih pranyata temanten putih diakusumaning Ayu Lisa Andriani tasih kenya pramila senajan to kawujuding putri kalamunta tekad lan rasane pinasti dadi jatuh kramane pramila boten hamomokal mbok bilih wonten titahipun Gusti ingkang asipat jaluni pawestri ingkang hana tepi jejering gesang wonten ing alamadya liru sekar mayang kekembaran kang kinastan Kalpataru Jayadaru nggih Dewadari liru sekar mayang kekembaran kang kinastan Kalpataru Jayadaru nggih Dewadari mbok pilih mayang sampun kalintonaken ingkang asta sekar mayang saged kabeta mandhap sangyaning para lenggah kakung sumamana putri ingkang satu hidat kinarmatan adicara candhaipun minangka adicara singgah-singgih ibu pangedibusana saking Sanggarias Candra Mungkap mundhut sinikeban sindur katen Kanjeng Rama kanthi sinikeban sindur dening Kanjeng Rama lan ing pangajab muga risang pinanganten nggih nyolomban bangun Balai Wisma Diah Kusumaning Ayu Lisa Andriani saha Namas Bagus Doris Andrian tansah kalimpahan kanugrahan dening Gusti pinarian kabagasa kuwarasan sarta hanjayeng bawana ing sak lami-lamiya sangyaning para lenggah kakung sumawana putri ingkang mahambet luhuring budi adicara caripun minangka adicara bobot timbang adicara bobot timbang punika risang pinanganten badhe tinangku dening Kanjeng Rama bilih ingkang putra lenggah wonten ing jenggo kanan bilih ingkang putri lenggah wonten ing jenggo kiring senajan to dereng kawujuding lesan bilih ingkang Rama ugi hangguda raos bune pranyata bobot timbang putra sekarone bune bobot timbangi padha abote dados sawet sapunika senajan to jejering putra mantu ananging karo kados putra piyambak dados boten wonten tetembungan banjine banciladan bilih ing sak mangke badhe ambedak-bedakaken endi to putra mantu lan endi to putrane dhewe sedaya karengga kados putra piyambak boten kabenten-bentenaken sampun paripurna nggih bobot timbang risang pinanganten kalih dening Kanjeng Rama lenggah wonten ing kursi pinajang dampar kecana
Kawestanan adicara tanem jero bilih nandur becik bisuwa tukula becik sangyaning para lenggah kakung sumawana putri ingkang mahambet luhuring budi adicara candhi minangka adicara kacar kucur tampa guna kastaya ibu pangedi busana hamundhut tilam lampus punika ingkang kaisi guna kaya kacang kawak dhewe kak sarta arta recehan bilih wong liya dadi sanak tilam lampus sampun katon temanten kakung enggal kemawon kasontak pring temanten putri lan ing pangajab mugi sang piranganten nggih nyelolomban bangun bani wisma Dyah Kusumaring Ayu Lisa Andriani Sonak Mas Bagus Doris Andrian tansah kanugrahan kalimpan dening Gusti pinaringan rejeki sing bebasan banyu mili rejeki sing bebasan banyu mili bisa tetulung bisa peparing marang sesami kang duwe nandhang pepetengan bisa peparing marang sesami kang duwe nandhang kalunyon guna kaya tilang lampus kadhewe Kanjeng Ibu semanten ugi Kanjeng Ibu ugi hangudaraos dumateng putra putri kinasih kekalihipun ya ngger anakku sing banget tak tresnani ngger anakku Lisa Andriani saha anakku Doris Andrian tak sesuwana tak pupujikna marang Gusti muga-muga nggonmu lolomban ana ing alam bebrayan ya ngger tansah pinaringan rejeki sing bebasan banyu mili ya ngger anakku sing tak tresnani sampun paripurna adicara kacar kucur tampa guna kastaya adicaripun minangka adicara dahar kembul bilih mengkuwerti dahar wis angarani kembul sesarengan ateges pinsang piranganten sarimbit angersakaken dahar sesarengan Dyah Kusumaring Ayu Lisa Andriani Sonak Mas Bagus Doris Andrian kanthi dahar sesarengan risang piranganten bisuwa bisa nyawijake ati loro dadi nyawiji manembah marang Gusti kang purba dumadi injih punika Gusti Allah Subhanahu wa taala Gusti ingkang Maha Welasa Asih katingal sampun paripurna nggih nyodhar kembul risang piranganten ngersakaken ngunjuk toya wening kang mijil saking Kendhi Pratala kawestanan toya Perwitasari ingkang mijil saking Sapta Sumber kanthi ngunjuk toya wening kang mijil saking Kendhi Pratala risang piranganten bisa hangenengaken sir budi cipta kalawan rasa kalawan karsa rasa sejatining urip lelomban ana ing alam bebrayan manunggalake cipta kalawan karsa kalawan rasa sangyaning para lenggah kakung sumawana putri ingkang mahambet luhuring budi bilih katingalipun risang piranganten nggih ngunjuk toya wening ingkang mijil saking Kendhi Pratala katingal sampun paripurna nggih ngunjuk toya wening bila dicaripun menunggu adicara sugeng pangabekten risang piranganten badhe ngaturaken salam takdim dumateng Bapak Punden Kanjeng Rama saha Ibu ngaturaken salam takdim nyuwun tambeng idi pangestu Ibu pangedi busana hangrala slapsa panduwung saking risang piranganten kakung kang badhe amarak sowan dumateng Bapak Punden Kanjeng Rama saha Ibu Duh Kanjeng Rama saha Ibu ngaturaken salam takdim sungkem
pangabekti kunjuk dumateng panjenengan Kanjeng Ibu. Mbok pilih ingkang putra gadhahi kalepatan dumateng panjenengan Kanjeng Rama saha Ibu. Ingkang putra namung nyadong ing lumunturing samudra pangaksami dumateng panjenengan Kanjeng Rama saha Ibu. Yo ngger anakku sing banget tak tresnani ngger. Anakku Lisa Andriani so anakku Doris Andriani. Tak sesuwono ngger. Tak pepujekno kanggo kowe bocah loro sing banget tak tresnani. Sing tak jaluke bocah loro. Nggon mulolomban bangun bali wis mongger. Ana ing alam bebrayan. Aja padha kongsi kendhat ger. Nggonmu nyuwun. Nggonmu memuji marang Gusti ger. Anakku sing banget tak tresnani. Anakku Lisa Andriani so anakku Doris Andriani. Rama so Ibu mung bisa nyuwun. Mung bisa memuji kanggo kowe bocah loro sing banget tak tresnani yo ger. Muga-muga nggonmu lelomban ana ing alam bebrayan. Dadi keluarga sing sakinah sing mawaddah warahmah. Candhaipun Sang Pinanganten mugi amarak sowan dumateng Bapa Pepundhen Kanjeng Rama saha Ibu. Duh Kanjeng Rama saha Ibu. Ngaturaken salam takdim sungkem pangabekti dumateng panjenengan Kanjeng Ibu. Mbok pilih ingkang putra gadhahi kalepatan dumateng panjenengan. Ingkang putra namung nyadong ing lumunturing samudra pangaksami dumateng panjenengan Kanjeng Rama saha Ibu. Yo ngger anakku sing banget tak tresnani. Tak tampa sungkem pangabektimu marang Rama saha Ibu ngger. Ananging sejatine ngono yo ngger. Panembah mung ana kuwasaning Gusti sing Maha Kawasa. Gusti Allah Subhanahu wa taala ngger. Rama saha Ibu mung dadi lantaran panembahmu kanggo kowe bocah loro sing banget tak tresnani. Anakku Lisa Andriani so anakku Doris Andriani. Tak sesuwono ngger. Tak pepujekno kanggo kowe bocah loro sing banget tak tresnani. Sing tak jalo yo ngger. Kowe bocah loro nggonmu lelomban. Aja gampang padha tukar patu ngger. Tansah eling sabar ngati. Sing tak jaluk kowe padha kuat nampa panandang. Aja gampang padha mutung yo ngger. Rama saha Ibu mung tansah nyuwun, mung tansah memuji kanggo kowe bocah loro sing banget tak tresnani. Anakku Lisa Andriani saha anakku Doris Andriani. Semanten ugi katur sangyaning para lenggah kakung sumawana putri kang satu dan kinormatan. Hanamung kanthi dedonga saking panjenengan. Hanamung kanthi panjurung donga saking panjenengan sedaya kemawon. Ingkang tansah dipun antu-antu, tansah dipun teguh saking Risang Pinanganten kanthi panjurung donga, kanthi dedonga saking panjenengan sedaya kemawon. Mugi Risang Pinanganten nggenya lelomban bangun Balwisma ana ing alam bebrayan Dyah Kusumaning Ayu
Lisa Andriani sonak Mas Bagus Doris Andrian kanthi panjurung tunggu panjenengan kanthi tetunggo saking panjenengan sedhe kemawon mugi anggen lelomban ana ing alam bebrayan tansah kanugrahan kalimpahan dening Gusti kang murbeng dumati Gusti kang maha kawasa Gusti Allah Subhanahu wa taala tansah hanjayeng bawana ing sak lami-lami ujaring para winasis para sesepuh dalah bini sepuh bebasan Bathara Kamujaya sarimbit betari rate mangejo wantah wonten ing alamadya mugi risang pinanganten enggalan pinaringan talining sekatresnan ingkang arupi golek kencana ingkang bisa tata jalma mbok bilih tembe risang pinanganten kanugrahan pinaringan putra dadosana putra ingkang salih mbok bilih tembe risang pinanganten pinaringan putri dadosana putri ingkang salihah pramila katur sanggyaning para lenggah kakung sumawana putri ingkang mahambet luhuring budi pilih mekaten kala wau adicara panggihipun risang pinanganten sampun paripurna ingkang ditata cara panggih miturut adat widhi-widhana ingkang sampun sinengker dening sesepuh dalah pilih sepuh wonten ing tlatah Maja Lawaran Gabus Pati ingkang sampun dipun patisaken Ibu Pangedi Busana saking Sagarias Candra Mukab ugi ingkang ijil saking tlatah Maja Lawaran Gabus Pati katur sangganing para lenggah kakung sumawana putri ingkang mahambet luhuring budi tantunipun bilih mekaten kala wau adicara panggih sampun paripurna